Aku salam kabeh. Komunitas analitis karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa sijine iku ing mandeg. Disaranake sampean sinau kabeh paramter perusahaan kasebut kanthi luwih rapet. Saiki ayo goleki indikator dasar utama perusahaan Trump Media and Technology, ticker. Situ. Review adhedhasar data saiki wiwit 24 Juni 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Trump Media and Technology kalebu subkategori. Media, 44 organisasi melu pambiji. Asil sakab kanggo perusahaan, minus 5,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 1,2 terms. Yen katon banget wiyar, ing framework saka pasar minangka kabeh. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,8 poin. Marang rating minus 5,5 poin kanggo perusahaan Trump Media and Technology. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Trump Media and Technology lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing ing 12 sasi enggo bareng Trump Media and Technology, nuduhake dinamika minus 42,8%. Marang dinamika rega ing subkategori 18,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Trump Media and Technology gunggungipun 4,96 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 311 US$ miliar, subkategori kasebut regane 1 US$5 sen miliar. Regane buku perusahaan punika 0 US$88 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca 185 US$ miliar, subkategori kasebut 185 US$ miliar. Bandingaken enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Trump Media and Technology ing subkategori nalika netepake nilai pasar 1,596%. Kapitalisasi rega saham 0,478%. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, ala minus 1 poin. Organisasi sing dianalisis duwe utang 0 US$0 sen 9 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 1% saka ibu kutha perusahaan. Rating tingkat utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rasio rega pasar kanggo laba perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1276,2. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, banget ala, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus 105 US$ mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha untung mangsa ngarep dibandingake karo subkategori, ala, minus 1 poin. Rasio rega kanggo revenue perusahaan yaiku 1377. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,1. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, ala, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 0 US$ yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala, minus 1 poin. Marginality punika minus 2.862,6%, karo rata-rata 0,1% ing subkategori. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, tolet minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,007%.
Sing 22.700% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $170.941.000. Lan ing subkategori ana $772.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawai minus $3.617.200. Rata-rata ing subkategori $0.06. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $124.000. Subkategori $700.000. Evaluasi revenue saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Volume transaksi cendak 15,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 4%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 29% kanggo perusahaan Trump Media and Technology. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 56%. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $17.88. Prakiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan ora dingerteni. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening sistem referensi kanggo enggo bareng ngevaluasi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis perusahaan Trump Media and Technology. Sistem informasi lan referensi penilaian guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru markets.